drupeksa Ramanungsa nulat lagu utama saka citra wahyune pangasira Wadesta lumidahe antara kasarira wong kang pindha drupeksa Ramanungsa nulat lagu utawa saka citra wahyune pangasira Sumeblak Sorotesan Hyang Pradonggapati pamadangi jagat raya ambabar sawijining crita tumrika warnane ingkang mapan ana negara Ngastina sinebut liman benawi Gajahaya ya winastan negeri Kuru Janggala ora senemu kalamunta minangka bebukaning kandha ngumpulna garis 100 jatan sangkep kali najan 1000 jatan pikantuk sedasa ingkang pindha negara Ngastina Cinarubasa negara kang jero tancepe dhuwur kukuse padhang jagate yada kuncarane Dasa Nagri Panjang Punjung Pasir Bukir Loh Jinawi Gemah Aripah Karta Turta Raharja Panjang dawa capane punjung luhur kawibane pasir samudra bukir gunung dene negara Ngastina ngkurake pagunungan ngringake pategilan kang sarta ngayunake bandaran gedhe Losara subur kang tinandur jinawi sawur murah kang tinungku gemah
amin. Bawasan ingkang celak sami mangkung kang tebih sami mendiyung. Saben rikala mangsa pasukan agung Gunung Astina sami asok bulu bekti glondong pengareng-areng. Peni raja peni guru bakal guru dadi. Ingkang mirengga tandha panungkul sinten tuk gegununganing Sang Prabu ingkang lenggahi dampar kencana negara Ngastina. Punang diucapno juluk Sang Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Sang Tripamangsah Jaka Pitana Prabu Kurupati Gendari Suta ya Sang Desta Rastratmaja. Saring praja ya warangka nata negara Ngastina. Satring plasa jenarya ing Gendara Desa Kasih Raden Arya Suman. Ya Patih Arya Sangkuni, ya Sang Tri Gantalpati, ya winastan Sang Swela Putra. Ingkang muntah papan puja ing Pasawakan Agung mengkeraken para nayaka praja kang padha marak sibuk. Swanira kadang kinasih Sang Nata Prabu Duryudana. Sadring cindhe kembang ing tirta tinalang kasih Raden Arya Kartamarma. Ya Sang Paniti Praja. Warna-warna busanane Sang Prabu Duryudana ing Cinandra nganti kaya panjreng puspita. Para nakeng praja kang sinewa amblabar dumuging pangoraan jaba nganti kaya bisa ndeyong-ndeyongake pacak sujining alun-alun. Mila kemangkonan pangujian Semarindra kalamunta dereng kawijil ing lesan.
prasat sekar sinuci unggan Panomati tur mangke to mangking nggih Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana nggih Watara yen to kapitung wekdal menika Bandinipun baline negara Astina. Ingkang mlipun bandinipun baline negara Astina supaya bali ana tangane para Pandhawa. Boten wonten liya utusaning para Pandhawa ingkang dipun awaki dening tetungguling putra Pandhawa inggih menika Wisanggeni kula ngertos. Nek panjenengan menika roh Wisanggeni bakal dugi wonten mriki terus panjenengan niki kula paham. Kula ngertos. Panjenengan Wisanggeni menika bocah kemomong. Wisanggeni menika bocah ora kena dijarah. Singgol huruf pancal modal iki. Aku mau ada ngabar kowe. Aku dicekel ki nonton modal. Wisanggeni pancen sekti mandraguna pangucape di menika pepetingan najan sing bocah ning seneng tirakat dadi ucap menika sarwa kasutan
aku gak kamu. Ewa dene babakan kagedayan bisa kene kedolong tinggi. Tadi rada terang karepku. Alah tak tekad. Ning wontenipun misanten badhe prapta wonten Astina nika mboten perlu ndadekake sisan dari kampus Windu. Kula sampun nembatan kaliyan kakang Bendina. Ya, kakang. Berarti adaku tripodi kan nek kitore temen. Aku lagi ngomong karo jenengan. Lho kok kapan iki? Kowe kira bukan karo sembunyi bukan karo Dono iki kapan wong iki kan aku nyantri kok. Wong kuwi duwe rokok nyuguhi aku ya ora tau. Berarti sing dikekne bayi Bang bisa geni. Bisa geni wayang cilik. Kaya tuwa iki saya ngiruhi kok. Nek bengi ora turu nek awan malah. Ngeceke ketek iki ya kowe iki. Jarene kok rembukan karo pendhita Dono itu bukan bapakan apa. Lho winginane winginane apa kok suarane dinenti kan ya. Ora ketok karo slirane. Bisa geni sik duluran karo anu ya. Biasa karmu, aku bukan kalau ini rambut kumis malah jadi padu. Orang padu ini aku kalau ini orang padu orang arah. Wong urip sepisan kalau ini aku kok apik mah getun. Kowe karo aku kudu musuhan selawase. Kaya ngono padha tuweke. Kula sampun bukan kalian kakang Bendina. Kapan dikenake? Wis kok, wis. Aja nyaru. Yen kula sampun urung jago ingkang-ingkang inggih menika saged ngimbangi kadigdayanipun misanggeni samangsa-mangsa misanggeni prapta wonten negari Astina nyuwun barine Praja Astina pados saged mambengi dhateng misanggeni kanthi srana jago ingkang sampun kula sawaraken ngarsa paduka Ratu Parangretmi Prabu Manik-Manikten. Aman. Iwan Sukmo manat diri mugi mayu panjenengan Iwan Sukmo manat diri mugi mayu saku dimati papan mati ayo saku alon wonten timbangan ingkang dawuh kirana Prabu Duryudana Iwan Sukmo bobo kawan semua kata benar tapi ini jejet Allah ya tidak bukan kopi ini mantul itu beriak-iakan dulu apa yang hari ini kan coba betul ya belum betul ya apa kita cai ngantuk ya turun ya macam dari kopi ini kita aku ya enggak pakai foto mau jandu yang kata-kata Ispan no. Patung sekalian, papan sekalian, iwan berpotong. Datuk sekalian juga sampun ngertos bahwa jadi pada bahwa Ratu Cuma Duryudana. Kulo mereka Ratu negara Astina. Iya. Persajan ki mau mlakukan terus rek Bromo Supa. Astina menika stres gajah kulo sadar ngerti. Ngertos, kulo ngerti dengan ngertos.
Ngastina kula lan panjenengan nglindih lah. Ini nglindih kula. Itu ini kula Mekah. Pon barang saiki kan sing Tolong gawe kula Mekah aku. 15 Itu sama baris aku kopi. masih mau berdebat di luar Oh, itu pandu itu salah aku masih mau berdebat di luar balik ke orang pandu pandu. Sistem bantuan Tetap betul kalau semarang kulo jadi bulan kulo ngomong kamera putra empat kulo lagi sakit di pato kasih kok pokok kulo puncak boyong imon kulo usapi mati kadek dari lebih tujuh upama usah itu mandan kali kira-kira kulo orang-orang monggo kulo Inggih kula ngertos. Kurawa Ayo kula lah, kepentingan online blas. iso. Banter jute tok kurawa. Siji utut loro ning warung iki kruyungan kurawa pun cekak. Nek dijajake gawe utawa pandang gawe nek alasan iki rena-rena. Peten kula kok derani aku ngantuk ngoten iki. Awak rapenak kurawa ngoten iki. Kula pun apa? kita juga bagus ya Nah, kula sampun nyewanaken ngarsa paduka menika ingkang nami Prabu Manik-Maninten. Mboten perlu paduka kuwatir. Menika ratu ingkang trek rekodipun sepi. Apa iki kok ngangge labat-labat ki apa tuh? Oh, ramudeng iki ya. Menika ratu ingkang kepara nyata Sekti Mandraguna saka tanah Sabrang inggih saking negari Parangkutni. Digdaya pinunjul gedine ora pati gedhe, dhuwure ora pati dhuwur ning mantesi Prabu Manik-Maninten menika. Kejaba mantesi iki sembodo ing pegawe, lakuipun bukan piyambak. Sapa wae menungsa wonten alam donya menika tanding kaliyan pisan geni. Utawa tanding kaliyan Prabu Manik-Maninten menika badhe kasoran. Apa meneh pisan geni. Pun kula ampun ngantos paduka kuwatir. Prabu Manik-Maninten siaga sabiyantu paduka sinuwun Duryudana. Yo lakune danu piyambak. Lakune danu piyambak. Ini kan sekitar bocah sekitar yang sekitar Urawa itu cah satu ngruyuk Prabu Manik-Maninten menika Urawa kalah. mengatakan ibu-ibu cobi Dereng ini jajal Wah, kan sampun pinter-pinter. Ibaripun Prabu Manik-Maninten kaya ngoten iki. Ini kaya-kaya iki kerjaan Manik-Maninten. Wis mangkaku carane ini nomke umur. Niku Prabu Manik-Maninten nyawak awak. Nek kecolongan montore nang kobok. sebabipun Ini perlu kula critake kaya. Nur Pangapunten promosional Iko Prabu Manik-Maninten misalnya orang berjengi Sultan Kulit naik sekapan Iko kula ngertos dengan Iko opo dengan Iko Iko Bintik soal koro para kopi ini juluk Prabu Manik-Maninten Nur Pangapunten mandek kok ngono kene rene bengi akan nyepot ae Ya Allah, wis dicacake sak kabane ya. Nganti kok ora dadi nek nang ngarepe kanjeng sinuwun kok. Kok iso nekat lho ya Mas aku. Ya ada ini apa ya? Kayak apa di kepetono model iki wis genah bocah seneng turu doyan mangan. Oh, sing ditandang kae iki ganteng. Pan-pan nyatane ahli teku-teku kaya ngono. opo jika Iko Prabu Manik-Maninten Nuwun inggih mangesaken dawuh Kanjeng Sunan Prabu Duryudana. sampun cetha Prabu wonten negari Ngastina Sampun kagawat dening Paman Patih Harusabudi supados kula mbebentengi negara Ngastina samangsa-mangsa putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kaliyan Bambang Wisageni prapta wonten negari Ngastina. Kula saged natahaken jiwa raga kula saged maca janjianipun Bambang Wisageni sinuwun. Prabu Manik-Maninten
gawe bapak dina kali dilagung karo kasih Prabu Duryudana yang Prabu Manik Malinten ibarat wong inang kena bancana durung asat tolong laku durung adocan lae kedadak saru ketering jombok minggai singgil natrata negara Kasino Tetewa pengawat putra Pandhawa Drop Sila Geni Bambang Wisani Isane tak kandhani nek mlebu masyarakat iki mbok wis saged iki dhewe nek kok nganti bocah kau. Pripun paman? Mun rasa wedi didangu wonten pabuhan menika. Tolong manik-manik tersangkut dadi tetopo ing raja. Terus cara sekarang tulis duwe geteng duwe jago ngrasa kuwate manik-manik tenyogan utawa kudanan ora terus kepanasan gitu garing lebih dari saestu sakit makaten Bapak nggih bisa jadi amit-amit pasangan nanti mugi terbinen tolah manuk gawain teman-teman yo tadi ojo kaget
Aku anakmu lanang ing grup sira geni wisan geni ingkang prapta mapan ana pasaman agung negara Kesina. Aku yo ponakamu ora randu gembala. Aku ana sira sing prapta Adi. Burine iki kok nyaut-nyaut iki kan apa? Mbok rembukan iki sitok-sitok dadi dadi nunggu ora terus ujen-ujen lanang lebet ngarep dhewe ngene iki. Wis sakjane. Ana dalem apa Adi? Wanduwe bocah bagus Antasena. Yo, Pak Duryudana. Padha becik pratamu mapan ana negara Ngastina bocah bagus. Awis sapa bakal pangesune Pak Duryudana? Sowanku lawan Kakang Antasena iki mau lulus praharja kalih saka saking Sambekala Adi. Mangge karaharjan. Sowanku ya ora manggil beda siji apa. Ya meneng alun-alun Gunung Sewu enek Kurawa gelang-gelang tak kuaplok biase. Srine tak tinggal sowan iki maju. Sadar, ora edan ora Antasena kok ya sampeyan ya Kurawa iki gelang-gelang kuaplok ngono-ngono. Yen kaya mangkono uga sing penak wis sakit. Esuk iki jamu Pak Dik. Wis ora kurang prayoga nggonku. Seba ana ngasane Pak Duryudana. Antasena uga sing penak. Esuk iki dawuh Pak Dik. Ora kurang penak nek kumpul iki jatuh masaku makan gone kok gawe kok. Biasane ning kono kae ketokane lho bali ning kene iki lho. Iki 16 meter kok kaya ciut. Sok gedene segala Ngastina kaya ngene iki bareng sino iki kaya ngene. Mokati sawise asat pun manglini. Asu pun lan napas. Bisa iki lan Antasena sapa sing arep madu. Ana wigati apa dene iki sira prapta mapan ana negara Ngastina. Kakang Antasena piye iki? Aku apa Kakang Antasena sing ngatur? Wis sembarang. Aku iki ora pati iki krama suwe sing dina pranata ning jaba. Kowe pranata ning jaba aku iki to iki. Kowe wae sing suaramu apik nendang-nendang apik ngomong sak omong penak. Kaya aku wis dadi aku nek brak-blok. Bajane wong Ngastina ning pasaran aku bajane kok nyawamu kok mripate kok melolok. Wis ora usah kuwatir iki bagianku. Ning yo ora akal ngono iki sapa eneke wong prasaja. Aku nek yo ora. Aku ora sapa kewuh ora duwe. Bajane Kurawa tak salam sing do sebo karo aku ora seneng karo tekamu kok ora seneng. Nek dicek biasa. Iki aja kurang ajar. Wis ora ngono kuwi Antasena wis iki gelem yo ngene ra kuwi. Yen ora aku sing matur Pak Dik. Yo ora kaki matur kok kepiye wis aku. Ngene ya Pak Dik. Sadurunge lan sami-sami njaluk pangapura sing gedhe, kalamun aturku iki mengko kena diarani nungkak rama tegese lanyu-lanyu utawa cuman nampa lawan Pak Duryudana. Ora nurangi nggonku ngajeni marang panjenengan menawa dadi ratu agung negara Ngastina. Iki ngene ya, Pak Dik. Negara Ngastina iki yektine tak tamat-tamatke saya suwe ana bawa perintahe Pak Duryudana lan para Kurawa kok kateken. Negara Ngastina iki tak tamat-tamatke suwe-suwe ana bawa perintahmu ora ngrasake mulya, ora ngrasake ayem. Kalau dasi padha urip kacing nerangan, sedina mangan dina ora mangan mergo kahanan sing karo kekurangan. Ewa dene Kurawa mung gedhekke apa sing dadi kekarepane dhewe-dhewe. Kowe dadi ratu ana negara Ngastina iki tak anggap amit lho ya, amit. Tak anggap Pak Duryudana iki dadi ratu ora pati pecus. Sabar mawon kersane. Alon-alon bocah iki lek dikasal iki malah dadi dilus mawon. Gua dianggap ora pecus. Ampun kersane dadi nama-nama. Enten manik mah. Pak Duryudana napa negara mangretan lopono ora pati bisa. Kalau mana kok nyapa Tuhan apa ya? Negara Ngastina kan negara iki. Kowe dadi ratu Ngastina kok aja dianggap anak-anak pendora ngerti sejarah itu. Kowe dadi ratu iki mung sawetara. Cara wong ngene kowe kudune balekke. Cara wong gawe kowe kudune nganggo ing pengantar utang bondo nyaur bondo utang negara balekke negara. Penak-penakan bae. Gandeng pepundhenku para Pandhawa nganti sakjaene marang Ngastina ana tanganmu. Babar pisan ora mbah ora musik. Iki
iki dina kuwi kok dadi mundhotu marang kene raja negara Namato nganti mati. Mestina dina iki tak jaluk padha. Pangapunten kok ora. Sambusanyo alir kakek iklet loso tangan kumangundang mangkul mangku dan bangni sang demi udah jalan. Sopo iki? Kakang Laksana. Piye? Iki sopo? Waduh, belum tahu kok. Aku jen kaya dicepetne lho mundur titik ra oleh. Maju titik tatap. Iki lho mundur titik ra oleh maju titik tatap. Maju kena mundur kena. Oleh ngoripatmu buka kuping musik ngombo. Ratu Sraya saka Prabu Dridana. Wingking saka negara Parangkumi aranku Prabu Manik Maniten. Wo kowe Prabu Manik Maniten, Ratu Sraya, Ratu Srayan, dasar Kaponoto yen ana bobol bolote negara Kastina. Yen ana dukan Kanjeng Koko Prabu Dridana, musuhe dudu sapa-sapa nanging Prabu Manik Maniten. Wo Nyewa Sraya anu lho apa nek arane iki Nyewa Gento lho banjur apa dina iki tak gariske liyane Pandhawa lan Kurawa ora kok kenong rembug babagan Negara Kastina sing menang rembug Negara Kastina iki mung Kurawa lawan para Pandhawa liyane Pandhawa Kurawa ora kenong rembug yen kowe mung anak Pandhawa kok njaluk mesti ora pasang Kanjeng Prabu Dridana musuhmu dudu sapa-sapa nanging Prabu Manik Maniten. Kowe guneman nganggo waton apa waton Wae kau apa? kowe takon apa? Ini ya kowe iki waton guneman apa guneman nganggo waton? Liyane Kurawa lan Pandhawa lan ngrembug babagan negara Kastina. Yen aku isih cocok. Aku yang kaya apa dudu Pandhawa nyapa anak Pandhawa. Pandhawa lha bali kowe. Kowe iki sapa? Kowe iki wong endi? Lah kok nandani orang sak yo jare wong kok semuyang pendolan Kurawa lha kowe sapa? Kowe Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu. Kowe iki mung wong nangkok. Lah kok wani ngangge pawatan iki lho. Yen ngono kowe maton ngocap kowe mbela marang Dridana ora wong dasar. Kowe ngerti dasare apa kok bisa iki njaluk Negara Kastina. Mergo pancen Dridana iki Negara Kastina iki dudu negarane Kurawa. Iki negarane kok pundhenku para Pandhawa. Upama aku dadi anake njaluk kuwi hak menantu. Aku apa kowe? Ning aku tepung karo para Kurawa. Aku dudu Kurawa, aku manjing seduluran lan Kanjeng Koko Prabu Dridana. Aku ngerti kok bengkonge Negara Kastina. Aku ngerti marang apa sing dadi kersane Kanjeng Koko Prabu Dridana. Nek ganggu gawe Koko Prabu Dridana, musuhmu Manik Maniten. Kok kowe tepung karo Pak Dridana pirang dina kowe? Wis suwe aku tepung lan Kanjeng Koko Prabu Dridana. Kowe ngerti Kurawa cacahe pira? Kurawa iki tinggi 100. Yang mana kowe tepung karo Kurawa, tepung karo Pak Dridana kok bakal tak karo. Kurawa sing nomor 54 jenenge sapa? Ayo, Kurawa sing nomor 54 jenenge sapa? Ora sanoleh, toleh iki.
Kowe iki rene kok terus tolak-tolak kaya untung. Kowe iki dijagake, kowe iki dadi gacor nek kene kowe dijagake supaya dadi beteng apa? Beteng kok iku. Tulah-tulah. Ulah-ulu. Ning ora sangat ning. Ora sak waktu. Bengong nyapa bengong? Sampeyan dadi jago kula. Kula pasang nang Malang lho paling. Wis sakjane iki wis paten dalu. Wis sakjane. Bagunya aku ra sewo yen tok apa-apa kowe njaluk negara kasino. Mergo saka gedhe sedulur aku kan Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Ya ora apa-apa. Yen ngono kan mangsa Sekti Mandraguna, rumangsa digdaya. Apa kowe wani tanding kanca tugel kasih kose. Memang aku wis kepropo aku nyawang bocah iki kok. Jane ganteng lho bocah iki kok megel iki disawan. Rumah saya ubah kok kaya megel wong pirang-pirang. Iki manik-manik kuwi. Apa njogo poso moto sira. Jonot anu Ayo, yang panjang iki dino pasar iki marang kok Duryudana. Padha Duryudana kuwi. Bisa dadi besok jaluk negara kasino. Yen iso tugel dulure Prabu mari tantek. kok juga kuwi ae. Ayo kok kuwi Aku ae. jago. Kowe iki ngewangi wong sing bener ora apa-apa nek ngewangi wong kelu iki padha karo mlebu loropan. Kowe sapa Antasena? Rumasaku yak-yakan aku ngewangi Kurawa apa? Ngewangi wong sing bener. Ngewangi wong kelu padha karo kowe gedhekke dosa. Napa ngene ora pati iki. Njaluk cuma kowe ora. Aduh kadang. Aku sama Sina, aku tak jalan kula. Lagi nyaman kritik ya mending nyek. Ora. Ada optiknya kali. Nih, pakai lagi. Kita yang akan itu sangat ini. Ibu semetot ini rada aneh. Bocah tahu. Napa nek ngarani dosa. Niku nek karo dulure tresna ning jane bocah kaku tur digdaya ngoten niku. Kula mboten agrih. Aja nek lumrah jamake Antasena kaliyan sanggene ning ngadepi dhateng kula mbok dewa darat kemawon. Prabu Manik maninten boten badhe agrih. Prekaten kula wangsulaken dados tenan kok dulure sakit lagi. Yang ngomong Prabu Duryudana alon kita aliro